Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambatan. Melu sambatan wong tuwa. Sambatan. Satu kir. Jagong totok ning dhuwur. Iki jiko Kang, ora kanggo Kang. Aduh, ora kanggo ngene kene men colot doan. Wah, klem-klem mana wae dicetakke wingi. Oh, urung rampung, urung kuat muga. Nak udan rak borot iki, Mbah. Nah udan rak borot nang ngene iki. Ora malahan langsung bres. Dadi rak borot. Nah, ora borot tapi kudanan. Ora bocor tapi kudanan. Foto orang mau tuh mabur lewat, ya di sete. Kaya. Thank you.
mlancung. Pak Dulu ya mau sih Pak. Ya mau sih Pak. Iki sing siwak iki kok iki. Oh mai dipotok ae. Alhamdulillah amin terus ke ngesok meneh terus ke ngesok meneh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayune di ayune. Ayune di piye ayune dadah. Dadah.